Islam. Iki tak kelompokno kalau takon ngitung. Oh, sebokan itu kono. Iya. Mulai sobrate takon ndang ceket-ceket ndang takon nebul. Lah sobrate niate ra tak sebul-sebul eling sebrara. Iya, wonge karo udut ya iso. Udut wae kok. Lah yo ngono. Jamu moh. Yo. Itu tae dianumo. Iya. Oh, karpe. Sesuke nang sugihan etan. Lah wis pesta kandhane wong. Limbal. Limbal terus nang Jambon. Lah dalah. Gulon, gulon Jambon. Nang kerudut ae pokoke dinggal. Hei, ning bonus pokoke. Iya kae wis takon klumpukno. Cepere geyong-geyong. Ya. Buka pati ana mlincune tanduk. Oh, alah, duit. Yo, nak dilanduke duit-duit, nak dicekake dik-dik. Lah iya. Aja mikir anake wong durung mesti dadi jodhone. Thank you.